Orang Yogyakarta enggak enakan. Iki engko kan ngumpul. Ngeling-eling ya. Nek dhek nyilek aja mbok kei. Wis, latihan sik. Aku ora iso nyilihi kowe duit. Aku ora iso nyilihi kowe duit. Sik wingi balik sik. Wis do pesen, Mam. Hurung. Wis pesen sik yo. Tapi aku nyelesaikan dulu saya ya. Aku lebar gajian. Main nyelai piro. Nah, ngono lho. 250 wae lah.